Mari kita rehat sejenak dari hiruk pikuk dunia, karena kenangan tak pernah usang. Kampung mriki mriyen oke pegawane pun drop racun drop. Apa jenderek mriko? Isin. Wis do kenal. Napa? Wis do kenal. Mengke mawon pun tak mlaku-mlaku riyen mawon. Tindak pundi? Teng pundi wonone? Oh niki, hotel niki. Oh. Wah, wis umum niku. Karo dikira napa ngoten niku. Ora ilang sing gawe urip. Bu. Nggih. Sakit ngerancak. Amin. Tunggu jenengan. Sunyi merangkak di celah waktu, burung pun pulang ke dahan redup. Hatiku hanyut ke peraduan rindu, menyulam sepi yang lalu menyentuh jiwa, dahan bergetar menyapa bisu, langkah kecil menyusun waktu. Oh kasih, bayangmu menari di antara cahaya yang hampir mati. Kau hadir laksana mimpi, tapi hilang kala aku mencari. Daun gugur melayang lesu, bagai cinta yang tiada bersatu. Kau titipkan janji di ujung malam, aku simpan dalam diam-diam. Oh kasih, bayangmu menari di antara cahaya yang hampir mati. Kau hadir laksana mimpi, tapi hilang kala aku mencari. Sanggup bicara, seribu langkah hilang jejaknya. Bintang pun redup, tak jadi penunjuk. Kala hatiku kau tinggal mengadu.
Seribu kata tak sanggup bicara, seribu langkah hilang jejaknya, bintang pun redup tak jadi penunjuk. Kala hatiku kau tinggal mengadu. Pak, jalan-jalan Pak. Bikin video apa? Nggih, kanan kampung Oh, kalih anu mendet napa pas sepur liwat. oh. Dengan pun di Kula kasihan. pasan Banten. Nggih. Nek mriki mriko kathah kampung nggih. Niku tembusé Gamplong, Oh, Gamplong. pun beda kabupaten. Niku melu Sleman, Oh, mriki tesih Bantul. Bantul. Oh, Mangke studi alam niku tidak lapangan niku. oke. Objek wisata. Nek masjid iki masjid tuwa. Di tahun 80-an. Oh. Oh, rada Sampai nek 14 terus sing ngriko 15. Nek sing ngriko 13. batese tepi mboten mrikone. Gamplong. Nggih. Namung kali. Ini mangan dronjong njuk enten kali, ya kulon kali niku pun melu Gamplong. Oh, pun Gamplong nggih. Pun Sleman. Nek mriki Bantul tesian. Sedayu nggih. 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 Klorian nggih kasihan Jogonalan itu. Jogonalan. Wetan pabrik gula niku. Oh, nggih, nggih. Dangu teng mriku. Nggih melu kakang kula setahun teng mriku. Oh, ben Sane sing nggone anake ngaso teng nopo rin? Oh, teng Jogonalan. teng Sarjito Saniki tesih pun tilar sedaya. mboten jenengan. Pun teng mriki. Ngaso teng nopo? Kula teng Sleman rin Oh, teng Sleman. pun pensiun Pun dangu. setahun. Wow. Pantesan kok golek kesibukan nggih. Kami mlaku-mlaku. Resik-resik. Nggih, nggih, nggih. Niki dalem njenengan mriku. Lar niku Oh, sing sebelah mriku. cedak gazebo niku. Gazebo. Mangke ngalarke nonton gazebo dodol bakso niku. Nah, niku jembatan Progo Beling jenenge. Beling. Nggih. Jembatan sepur. Nggih. Kathah do monce
apa. Nek sing do mancing. Nggih. Niki rak sing jembatan lawas zaman London iku sing sebelah itu. Sing ler. Nek Sing sing ler. idul baru. Padha kali jembatan Sing aspal dalane Pak Karno lho, sing wonten jembatan gantung. Iku kon mboten dinggo arek sing idule. Sing dalan sing jalan gede Mas. aspal, Oh nggih. Ya sing mriki sing ler sing lawas jembatan gede. Niku rak tau dihancurke tentara to zaman Oh, nggih jaman perang-perang. zaman London niku. Tani. Nek kampung mriki mriyen akeh pegawene pun do pensiun do dadi. Oh, anak-anak orang terus ke dadi pegawai. Angel. Ini sepur niki nek. Niki. Wah, krasa bengunge to. Jarak Bareng- 100 meter wis ketok krung. Pripun? Jarak 100 meter pun krung. Sampai nggon kula niku pun krungu. Oke. Apa? Sing JIA cendak-cendak ijo abang. Oh, KRD dan KRL niku. Kerep liwat iki sore napa esuk sport. Sing kerep liwat. Napa nek? Sport kerep liwat wirawir iki sore napa esuk. Oh, nek siang radi anu nggih arang-arang. 5 menit 10 menit. Alon sore. Kali. Oh, kalih lanang kabeh. Ngandhap tok mawon. Kali Pak sinten nun sewu? Maratoyo. Pak Martoyo. Kaya jenenge kanca kula ya. Jenengan? Kula Ipung. Ipung. Nggih. Napa jeneng derek mriko? Isin. Wis do kenal. Napa? Wis do kenal. Ayo. Montore kayak nggon ngarep masjidnya mboten napa-napa. Oh nggih. Oh nggih tak dalam masjid mawon nggih. Ini masjid nggih Jumatan nggih. Nggih, Oh nggih. Nuwun nggih, Pak. nggih dereke. Oh iya moga-moga. Pripun? Mriki? Nggih. Mboten ora apa? Nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih, nggih. Nun sewu nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, kula boten kertas semangat. Riyen ten kila niku kula merantau. Oh, teng Jakarta. Nggih. Niki sing pundi, Pak? Kula kasihan mriki kok. Oh, Wong caket. sing pemerintah napa sih apa? Mboten. Dasare kula seneng masjid tuwa. Oh. Nek kula nonton sekilas kok kaya itu tahun 80-an kok nggih. Nek 80-an paling sekitar 9 pinten nggih. Nggih lho. Wong tegele napa niki tegel tembok. Kale gen mustakane nika. Di dasare Tahun pinten niki anune dirine masjid. Sama pinten. Buatan kertas ya? klasik tenan ya.
Pun. Pak Ambar ngerti ora Pak Ambar? Hah? Niku nggih teko. Hah? Teko ke Bapak. Oh. Mengke mawon pun tak mlaku-mlaku riyen mawon. Nggih, nggih. 95. Nggih nggih. Ketok jadule. Sunyi merangkak di celah waktu, burung pun pulang ke dahan redup. Hatiku hanyut ke peraduan rindu, menyulam sepi yang tak kunjung redup. Langit juga berselendang megah, angin lalu menyentuh jiwa, dahan bergetar menyapa bisu, langkah kecil menyusur waktu. Oh kasih, bayangmu menari di antara cahaya yang hampir mati. Kau hadir laksana mimpi, tapi hilang kala aku mencari. Daun gugur melayang lesu, bagai cinta yang tiada bersatu. Kau titipkan janji di ujung malam, aku simpan dalam diam-diam. Oh kasih, bayangmu menari di antara cahaya yang hampir mati. Kau hadir laksana mimpi, tapi hilang kala aku mencari. Seribu kata tak sanggup bicara, seribu langkah hilang jejaknya. Bintang pun redup, tak jadi penunjuk, kala hatiku kau tinggal mengaduk. Seribu kata tak sanggup bicara, seribu langkah hilang jejaknya. Bintang pun redup, tak jadi penunjuk, kala hatiku kau tinggal mengadu.
Pak. Tindakan. Pripun? Nggih niki damel video kahanan desa. Oh. Tindak pundi? Teng pundi wonone? Oh niki. Oh telo niki. Oh, dalah tak video nggih. Telo nggo nggih didhahar piyambak. Jenengan wong sik tumbas niku lho. Oh, diparani napa Dipendhet mangke. Oh, dipendet. Oh niki pun dipanen kala wingi. Nggih. Dugi pundi? Telo ketan. Ya pundi daleme. Terima kasihan, Mbak. Kasihan banget. Nggih, Nggih. mung sakat mriku kok. Ah nggih. Nggak kepidak nggih. Buat boyok. Ya lumayan bang betul cinta. Nah niki mae rada mawur meso. Niku teknik kaya niku sinten sing memulai Napa nih? bedol ngangge Niki Nggih. angbing akal-akale kula ki ambak enggak. ten bener ora marai boyokan niku. Nggih. Ah nek mudhang ngoten wae nggih mboten kena. Pripun? Nek mung sepeda mboten nggih tampar ngoten. Nggih. Sekilo pinten, Mbah? Niki Nggih. gangsal ya. Gangsal ewu. Nggih. Paling nyate pinten kilo niki jenengan? Niki. Apa anak pun sing butuh kan pun. Pak. Ya ambekan pon jenengan, Pak. Nggih. Ini memang Siti niki ditanduri telo terus napa pripun? Nggih kula tanduri terus. Napa sok kadang kala di Nggih kadang nggih kacang tanah. Ya mboten mesti kok nggih, kadang nggih jalan jagung. Nak sing ler mereka bedolane wabot meleh. anu napa? Nglempung no. Nggih. Nak sing ler niku ora tanahe carane anu to, rada raket. Oh, Iki masir. Enteng sing mriki. wah anu sing ketinggal niku, Mbah. Mangke bentuk itu. Ini Nah, tenggen ngebrak mereka sing yen do tinggi nonton sport. Nggih, sing wonten warung-warunge niku. Satu kali minggu. Sonten apa niku. Oh, Wah, nak sonten kok dua. kenale napa? Jendal ketan. Nggih nek wong mriki niku nek ngarani telo niku jenderal. Jendan apa jenderal? Jendal. Jendal. Nggih. Asmane Mbah sinten, Mbah? Lali kula. kula Nggih, Nadiman. Pak Mbah Ngadiman. Jenengan, Mas? Munif. Pak Munif, Mas Munif. Kula Ipung. Oh iya. Ah, gadah
rencang riyen namine sami kali namine jenengan. Nggih. Yang pundi? Meranggen iku. Ning aku ora nggo wadah Pak Dik. Ah kono omah ono. Nggih. Sesuk ra tak balekke wedhe nek nang kerasa aku gak tiba ning dalan. Nang kresek kok. Nggih. Lho Bu, anu Mas. Moto ki sik wong ayu-ayu. Wah, wis umum niku. Wong ning ndak sakit tak kabeh pun nek bayem anjan bayem. Mana? Daerah Semarang, daerah Demak, gitu. Mboten enten to. Kantun damel beli taman-tamane bentuk taman iku. Halah iki mbuh raketang paribasane. Nak gek ngopi kae karo maca sak iso-isone apa, karo dikiran apa wis ngoten niku. Ora ilang sing gawe urip. Nggih. Bu. Nggih. Gede kali duhanan. Ah nggih. Mangke nak sing dewasa sing wayahe do nyambut damel ngoten niku ya padoske gawean. Jenenge apa to? Rondo Royal. Rondo Royal. Daerah ngene kula nak ngarani. Rondo Royal. Mantep niku. Enak. Iki. Wadhe mboten. Nak teng griya enten Taleni mau, plastike. Mbak? Iki jenenge rancak. Amin. Dungo-dungo. Kangge jenenge iki sehat. Ngene. Dan kulkas nang kacang goreng. Goreng. Jos. Kancane ngopi kali ngeteh. Nggih. Matur nuwun. Tak terasan nggih, Mbah. Nggih. Sehat-sehat Nggih. jenengan. Nggih. Nggih. Ya, Mas. Niki rawae jenengan. Oh iya. Monggo Mas, sehat-sehat nggih. Bu, monggo. Nggih, monggo. Bareng-bareng. Nggih. Bu, kondur, Bu. Yang tiada bersatu, kau titipkan janji di ujung malam. Aku simpan dalam diam-diam. Oh kasih, bayangmu menari di antara cahaya yang hampir mati. Kau hadir laksana mimpi, tapi hilang kala aku mencari. Seribu kata tak sanggup bicara, seribu langkah hilang jejaknya. Bintang pun redup, tak jadi penunjuk. Kala hatiku kau tinggal mengaduk. Seribu kata tak sanggup bicara, seribu langkah hilang jejaknya. Bintang pun redup, tak jadi penunjuk. Kala hatiku